Ladrang temanten caos pakurmatan panggih adat Ngayogyakarta. Kembar mayang saking temanten kakung miwah putri pepanggihan salajengipun miyos saking pendopo agung Ambarukmo. Diemban dengan sindur kain berwarna merah dan putih, lambang wijining kakung lan putri. Miwah degan cinandi miyos saking pendopo Ambarukmo pangayu bagya temanten kakung ingkang ngasta gantal cacah sekawan, dene temanten putri ngasta gantal cacah 3. Balangan gantal kakung kang miwiti kakung kang amungkasi. Tepuk tangan untuk balangan gantal. Keduanya telah memilih pendamping hidup dalam cinta dan setia. Kedua kaki Mas Kaesang melangkah menuju telawah. Mempelai putri membasuh kaki suami, penanda bahwa istri mendudukan suami sebagai pemimpin bagi keluarganya. Hormat dan berbakti kepada suami karena suami telah menerima amanah dari walinya. Tirta Sekar Mancawarna pepeling dulur 4 5 pancer kakang kawah adiari-ari getih lan puser ingkang sesarengan gesang wiwit guwa garbanipun ibu gesang ing madyapada ngantos kondur ing tepet suci. Junjung derajat hanganti temanten putri jumeneng upacara mecah tigan saking tembung tiga tigan babar tumangkar tedak turun putra wayah nglajengaken sejarah. Boleh tepuk tangan untuk doa dan harapan kita kepada Kaesang dan Erina. Ibu Gudono dan Mas Alen Adam Rinaldi Gudono mengiringi perjalanan kedua mempelai menuju ke pelaminan Hamboyong Temanten Gending Boyong Hangumandang. Wilujeng lampahing temanten sumangga lenggah. Kedua mempelai serta Ibu Gudono dan Mas Alen silahkan duduk.